kusumaning ati mung sawiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa mimbuhi ayu sang rina kusuma wijaya Dek Kiki dalem diapikne kanggo Pak Lutfi Kusuma Wijaya monggo Dek dalem ayo dikasih siap buat konco-konco sinuman semuanya konco-konco Karang Taruna Malong manungsa wengi kenawan bulan dateng nyambang saslito sang kumbang nanging puji sarindu sumaning ratri mung sawiji dinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa mimbuhi ayu sang rina kusuma wijaya wong ayu kembang wijaya kusuma mung kanggo sliramu wong ayu muga dadi kantilaning ati sing bisa uripne barang kang mati amuk siji ya ki kembang wijaya kusuma wong ayu lintang-lintang panjerana antareksa mimbuhi ayu sang rina kusuma wijaya semoga saking keluarga Bapak Warito monggo ingkang kepareng badhe kapurun gambaripun ana bertaksih mugi angkapit iki amung sliramu sing bisa nguripke barang-barang kang mati lho ya kuwi amung kembang wijaya kusuma
ning arah